tangga. Mbak Meni, di dunia ini mobil apa yang paling bagus? Mobil apa, Dal? Mobil Ayla. Lah kok iso? Karena I love you. Apa to, Dal kowe? Aku ngapal seminggu. Model kok iso. Rada rene. Nah. Kesini dong. Kesini Dor. Kesini dong. Kesini dong. Kesini Mbak Meni. Niki Mbak Meni sing terkenal anu dalme gandu nika nggih. Gandu ayam panggang. Nggih. Dangu mboten kepanggih. Ayo dijak omong-omongan to Mas Mondol kok iso. Memang kok ini mangan jam piro? Kok kaya petuk karo gendang. Kasih ngomong-ngomongan. Ya sing halus asmanipun sinten, Nah, ngono. dalemipun pundi, ngono kok iso. Asmanipun sinten? Dalemipun pundi? Malah matane mlilik. Aku wedi aku. Pak Meni, asmanipun sinten? Lho, ya kuwi. Pertanyaanmu lho piye? Pertanyaanmu. Jadi kon kenalan. Ayo piye mau? Mbak Meni, asmanipun sinten? Ya kuwi mau jenenge Mbak Oh, Meni. jenenge kuwi to? Iya, Mbak kuwi. Mbak kuwi ora paham menika mboten ngirangi Subasita lan Trapsila dangu mboten pinanggih kalian miyan menika asli saking pundi miyan menika piyantun ingkang lembah manah miyan menika saestu piyantun ingkang cantik berbudi bawa laksana awit miyan menika menelak kula ibarat wiwit kados sedulur sinara wedi miyan kalih kula menika ibarate menapa to nggih menapa sinten panjenengan punika monggo dipun tepangaken sareng-sareng miyan menika sinten Menyan kok sakmene gedene. kok menyan Menyan panjenengan kok menyan. supaya akrabe ngono Akrabe. nyan ngono Mbak Meni Inci Mas Yuda. piye suarane enak kok dangu mboten kepanggih kalian panjenengan lagi sami sehat to Alhamdulillah pangesunipun Kang Mas Yuda. panjang umur Paringi sehat, panjang umur. seger waras Tansah seger waras lho Mas saestu nggih Panjenengan kados pundi kabar panjenengan kula nggih sehat Alhamdulillah. nyapa Wong ora ada sopan blas. kowe iki lho nyapa Ngomong-ngomongan anak wong ning gurine kok pledang-pleding ngene-ngene. Ora sopan ngono kuwi. Ora sopan. Apa? syukur Ya, kaplok ngono Gak Kowe wani-wani nyeblek bokongku. Bukan Pelecehan. krimnya, ki pelecehan. Kurang ajar kowe. ah Kebagusan rupamu ngono kowe. larang brambang timbangane lombok, Nduk. apa kowe Tegese Larang wong lanang timbangane wong wedok, Nduk. lah kok iso? Lah. Apa kowe wani Kowe wani nempiling aku, tak bales, Nduk. lho mondol kok kaya ngono karo wong wedok ya ampun KDMP we KDMP Operasi Desa Merah Putih we DRT. oke KDRT nggih sorry KDRT. KDMP. jelas lho Aku wong lanang lho. ajar. nah Aku wong lanang kok. Lah kowe kok saya kurang ajar to, Ndol? Loh. Mondol, rupamu wis kaya pentol bakar. Lah kok kowe rumah kamu trunyak Ya trunyak kowe. karo Masa wong wedok. Kebagusan kowe. Loh, malah nyedot bubuk. Dikira aku rawani, yo tak bales. mondol Wong lanang. asasi manusia kena KDMP kowe engko KDMP menang. kuwi termasuk rombongane MBG karo SPPG ngono lho Biru. akhirnya dede karek 300 lah kuwi bener lah Lah kok kurang ajar. Kurang ajar. kurang ajar Wis nganggo jilbab bareng kok diceng. Oke. aduh Kowe wong lanang. Kowe ngetokne wong lanangmu. Nyoto-nyoto kowe wong lanang. Balesen aku le. Ayo. Tak bales tenan kowe. Bales opo piye? Nyoh, Ora izin kowe disekseni wong akeh. aku ora izin. Tak bales tenan kowe. Nyoh. Titen ono tak bales tenan. Nyoh. Kapokmu kapan? mas nggone iki lho nggone iki ora nggonku nggone Meni sing mbok ngenekne iki nggone Meni Yo ora Dan. wani. nyapa kok ora wani Bayaranmu 30 Dilindungi. tahun kok rampung sewengi. Ora wani aku. kok ora wani Dilindungi badan hukum. apa badan hukum BH. modelmu lagi sepisan ketemu ki mbok sing sayang piye supaya suasana panggung iki Nah.